Sritinon ning pasewakan pusana maneka warna Sebak puspiteng udyana miang panjrah sarwa rukma ranggeng manik narawata Obra prabanya kang sumerat kenyaring teja lelewaran lir ki lat sisiring tatit wimbo kekanda amrek ingep katiuping maruta mando saparan mangambar kongas ratone
Ratu Utama Pateli nuwe Pranayaka Tyasrarja Panakare pecek rande netan dadi Bali asing kala bantu malah makan handotro Rupeta kang ngribati beto hartane wong sak negara Om Mas Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah madyaning Bali Martya Kundha Manik ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepada paduka Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra ing sidik pangudal-udal Kakang Resi Narada kencang warudaya Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe kanggo nuwun inggih di Adi Pramesti Bathara Guru sampun kula tampi asung pambagenipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang raka ing sithik pangudal-udalan dadosaken bombong suka marwata suta manahipun ingkang raka amangka sawangsulipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula non Kakang Narada kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Jatimurti boten langkung kaicalma jiga kelawan pekiwu Durgama sangga runggi Kakang Narada kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra dalah inggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal wonten ing Bali Martya Kundha Manik titik lenggan sak mangke menika di Adi Pramesti Bathara Guru apa dene sira Surapati Bathara Indra prayoga nunggunira ngadhep ngarsa ulun nggir Atmaja ulun Bathara Indra
Lho iki diweji sesembahan kula Rama Pukulun. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun Bathara Indra wonten ngarsa paduka Lewang Adi Pukulun. Namung derelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandapada paduka Rama Pukulun Sanghyang Jagatmata. Pukulun sembahan kula. Iya Indra ulun tompah karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lonto prapa marang jeneng para kula Bathara Indra kula pundhingga jimat dayan ana ing kasantosan Pukulun. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno nggara ngadhep ngarsa ulun nggir Yama Dipati. Pukulun sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdipun Yama Dipati namung derelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandapada Iwang Adi Pukulun Manikmaya ing Suralaya. Pukulun Yama Dipati ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lonto menapa marang jeneng para kula Yama Dipati. Kawula nok kula pundhingga jimat lan mratakna mring sagung para Jawata, para widodara widodari kang padha gantung sibo. Aja nanging padha saur manuk jeneng ulun diambabarake wigati ning pasewakan Yama Dipati. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Iwang Adi Pukulun. Yama Dipati iya. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang. Dene dinten sak mangke ingkang rayi ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata wonten ing Bale Martyukunda. Andadosaken bingung mbok menawi penggalih paduka Kakang Resi Narada tambuh penggalih paduka baya wonten wigatos menapa dene ingkang rayi hambaya ngirawuh paduka wonten ing madyaning Bale Martyukunda manik Kakang Narada. Dalah inggih Yai. Nyata alantip panggrahitanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru jarnyatanipun kodheng raos sing manahipun ing Raka Siti Pangudal-udal. Karena dinten samangke menika sanes pasewakan utawi pepanggihanipun para Jawata. Teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru nimbali dhateng Raka Siti Pangudal-udal. Malah samangke gandeng Raka sampun kepareng sowan kersa paduka Adi Pramesti. Dumunten kababarna menapa wigatosipun dening paduka ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Menawi wonten bot-repoting jagat wonten kula aturi andhawaken dhateng Raka ing Siti Pangudal-udal. Kula nedya tumurun Honyang Madyapada. Mastuti dhateng Sabdatama paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namung kemawon wonten pitakenan saking Kang Rayipun Manikmaya ingin tumuju dhateng Kakang Narada. Lah inggih bab menapa? Kakang sampun sawetawis dinten agengipun sampun sawetawis candra kayiwangan menika katingal ayem tentrem tuwin jinem lenggahing para Jawata nanging boten kadosa sagedhagan menika teka wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Dalah. Nuwun sewu lho, Dik. Panjenengan menika ndangu menapa nyobi dhateng Raka? Sababipun menapa Kakang Rada paring dawuh mekaten? Inggih mesti kemawon kula matur kados mekaten. Jernyatanipun panjenengan menika dewaning para dewa, nalindraning para Jawata ingkang ngertos moba musik ing para titah. Sampun ngantos moba musik ing para titah. Kutu-kutu Walangataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan hawa benter ingkang sumundul wonten ing ngawiyat teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru nyuwun priksa dhateng Raka ing Siti Pangudal-udal. Kakang Narada, punapi? Kula badhe nyuwun priksa panjenengan menika jejeripun menapa? Kami tuwaning kayiwangan, pujangganing kayangan menika ing Raka ing Siti Pangudal-udal. Dosa menapa menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun kami tuwaning kayiwangan? Nadyan sejatosipun kula mangertos nanging kula mboten wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka langkung-langkung. Nadyan gumelar jagat jembar mboten wonten ngibaratipun tiyang ingkang damel cangkriman tumuntem dipun batang piyambak. Kula ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah batang. Dalah, ngaten to? Inggih Kakang Narada. Inggih. Menawi tetela mekaten, nuwun sewu lho. Sampun dinten kula menika nglangkungi dhateng pangwaos paduka jernyatanipun kula katimbalan sowan. Tuwun kula kadangu
Milawan menapa kula badhe munjuaken Paduka Pramesti Bathara Guru. Kula semanggaken dhateng jengandika Kakang Narada. Ah nggih, matur sembah nuwun. Gara-gara kayiwangan sabab menapa ta wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat. Menika miturut petanganipun ingkang Kakang Sidi Pangdal menika wonten pinten-pinten perkawis. Upaminipun menapa Kakang? Setunggal lemah sangar kayiwaing. Menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan. Tegesipun wonten papan ingkang gawat kliwat winget pati Satuwara Satumati jalma mara keplayu. Menika ugi ndadosaken gara-garane kayiwangan andadosaken hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat. Mekaten Kakang Narada. Inggih. Ing angka kalih Pandhita Tapa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Langkung-langkung menawi pandhita menika kala wau wegik wasis ngelmunipun sampun buntas. Menawi sampun alampah tapa menika andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan Suralaya. Langkung-langkung menawi wonten setunggiling satriya pinandhita menika ugi andadosaken gara-garane kayiwangan. Mekaten Kakang. Inggih. Angka salajengipun menika menawi wonten titah ingkang gadhahi pamutah mongko nglangkungi dhateng kawasanipun titah menika piyambak. Tegesipun kados pundi? Menawi wonten titah ingkang gadhahi pepinginan ingkang nglangkungi dhateng kesagetanipun titah menika. Kados to, conto dek nalika semanten. Inggih. Nalika murkanipun Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu Mantra, nggih Patih Sekipu Tantra. Wonten ing kayiwangan badhe nyuwun widodari ewadene sejatosipun lenging cipta Prabu Sekipu menika kala wau badhe lenggah dampar keprabon wonten ing Sira Kandawaru Binangun. Niat kados mekaten menika saged andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Monggo kula titik kula pirsani saking mriki. Kula tingali wiwit jagat kilen dumugi jagat wetan, wiwit jagat ler dumugi jagat kidul. Menika mboten wonten tiyang ingkang badhe alampah tumindak mboten sakmestinipun, mboten wonten pandhita ingkang tapa, mboten wonten lemah sangar kayu waing ingkang dadosaken gara-gara kayiwangan. Namung kemawon nuwun sewu lho Di. Menika wonten sowanipun inggih menika ingkang rayi pun Pandya Bathari Durga kanthi badan wadak. Monggo sinten kemawon minggah wonten ing kayiwangan menika mboten dipun keparengaken mawi badan wadak, nanging Durga menika sowan kanthi badan wadak. Inggih kula pitados nadyan Durga menika dados dewaning panggoda pangrencana nanging menika dados ganeping para dewa. Nanging nuwun sewu kayiwanganipun mapan wonten ing jagat raya. Mila Durga menika sowan inggih kedah badan sukma nanging elok sanget. Dene Durga sowan wonten ngabiyantara Paduka Pramesti Bathara Guru kanthi badan wadak. Nuwun sewu, mbok menawi gara-garane kayiwangan inggih dipun sababaken sowanipun Permoni ingkang kanthi badan wadak menika kala wau. Kakang Narada mekaten. Ah inggih. Inggih mekaten tumunten katimbalana. Menapa wigatosipun Pandya Bathari Durga sowan wonten Paduka Pramesti Bathara Guru? Menawi wonten wigatos tumunten kadangu ya Di supados sak mangke sampun ngantos saya ndadra hawa panas ing lumanduk wonten ing kayiwangan menika. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Kula aturi semene sawetawis Kakang kula badhe ndangu dhateng Bathari Durga. Kula semanggaken Di, kula semanggaken Permoni mara gage majuwa. Sira sowan ulun boya mangerteni ana wigati apa lan darbe sedya apa mara gage majuwa kene Permoni ulun nimbali kelawan jeneng kita Pandya Bathari Durga anjrah ingkang positorum asiliring samirana mre sekar kadung ngas gandanya
maweh raras retnaning driya Permoni padha kanthi harja saprapta kita Batari Durga nunamet masang kaliman tabe tinebi ngelodoni dumawahing tawang tuwang pukulun tinepano ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk sandhap senila paduka Iwang Adi pukulun iya Permoni lun tampa akarya bombong Tyas Ulun ora liwat pangestu lun Tamanana kula pun dinggo jimat paribendayan ana ing kasantosan pukulun kencang warudaya mbak pong Durga padha harja saprapta kita nggir Pandya Batari Durga pangestu maduka Iwang kula Narada wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk ya ulun tampa karya bombong Tyas Ulun ora liwat prayogakna nggon kita ngadhep lan mara gage prayogakna nampa timbalaning Adi Pramesti Bathara Guru nun inggih ngestaken dawuh pukulun Iwang Narada Durga kula wonten timbalan ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan yen to pancen darepi sedya mara gage matur ingkang terwaca sedya kita apa lan niat kita kang kepiye matur wiwit purwa madya wusana samendhang aja nganti ingkang karempit Pandya Batari Durga gage matur Permoni Suram-suram tiwangkara kingken ler mangoswa kang layon denyoy langgang nise wadananira layu kumel kucem rah nyomaratani ya gene kita ulun wiji teka malah netesake waspa Durga eneng apa mara gage matur marang panjenengan ulun Pandya Batari Durga ha iki kok ora aneh-aneh ta Durga iki ditimbali dening Adi Pramesti Bathara Guru ratu muli munjuk atur kok malah ketok nggone kita nangis eneng apa Durga ana lakon apa gage matur namet masang kaliman nabi pukulun nepatno ing tulak manut dumawahing tawang-tawang ya Durga mboya dadi ngopo gage matura anggen kula keronta-ronta menika namung gagas dhateng gesang kula Durga nadyan kita urip ana ing jagat nanging kita kuwi klebu peranganing jawata mula apa to kang kita gagas teka kita wujud kadewatan nanging kita katarungku kelawan kadonyan inggih mboten perkawis angin kula mapan wonten telenging jagat raya menika kula tampi kanthi ikhlas pukulun namung semanten sampun pinten-pinten dinten menika nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa dhateng Paduka Iwang Adi pukulun iya kita bakal nyuwun priksa apa menapa Paduka menika tasih ngakeni bilih Dewa Srani menika putra Paduka Durga nadyan dikaya ngapa Dewa Srani kuwi wiji ulun
nalika ulun pepasihan kelawan jeneng kita mula Dewa Srani kuwi Atmaja ulun. Tobat. Nanging kaya temen gesangipun Dewa Srani tebih kalian sudarmanipun ingkang pendak-pendak dipun potah namung kula. Pukulun pendak-pendak Dewa Srani menika nggadahi pepinginan namung kula ingkang dipun tangisi. Mila kula menika awrat anggenipun nyangga dhateng jejiban minangka dados ibu ingkang tansah caket kalian anak kula pun Dewa Srani. Dewa Srani darbe pepinginan apa Durga? Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih samangke Dewa Srani badhe mungkasi jejakanipun pukulun jagat Dewa Bathara. Durga, kula wonten paring adhawuh yen to pancen Dewa Srani bakal mungkasi jejakane tegese bakal nambut cilaning akrama mengku sawijining putri. Durga Maragage matura banjur putri ngendi ingkang dadi lenging cipta sarta dadi weting katresnan si Dewa Srani. Ulun minangka sudarmane, ulun ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ulun bakal tanggung jawab perkara iki. Tobat. Menika miyos saking pangandika paduka piyambak lho Bu Ulun. Ya. Ulun keng wis kepareng-paring pangandikan kelawan jeneng kita. Ulun bakal tanggung jawab mboya ana apa ing wis ulun ngendikake kuwi kababar ora dadi kasunyatan kabeh mesti dadi kasunyatan Durga. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi tetela mekaten andadosaken bombong raos ing manah kula pukulun. Ya, Maragage matura. Putri ngendi ingkang dadi weting Dewa Srani? Sareng Dewa Srani kula desek rembag. Piyambakipun waloka kaliyan ingkang ibu inggih kriyap dipun bathari Durga. Mboten wonten wanita ingkang dados weting manahipun pun Dewa Srani, mboten wonten widodari ingkang dados weting manahipun Dewa Srani kejawi namung nuwun sewu pukulun mugi andadosna ing menggali paduka Hyang Adi pukulun bilih ingkang dipun jangka dening Dewa Srani menika mboten sanes kejawi namung nuwun sewu widodari saking Drepsira geni utawi ing swarga Dahana inggih menika atmajanipun Bathara Brahma inggih menika pun Dresanala pukulun menika ingkang dipun jangka dening pun Dewa Srani. Wangsul kula sampun matur dhateng pun anak kula pun Dewa Srani kula sampun paring pangandikan bilih menika sampun pinengku dening Janaka. Nanging nuwun sewu pukulun kepala Dewa Srani badhe ngentengaken pejahipun menawi boten kasembadan dhaup kalian pun Dresanala pukulun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak mundarandir. Idep nyomangolon caka wadanane rombranang kaya kembang wurawari sinabeta marang segedheng bel medal dahanane sinabeta marang segedheng Om Mastuna Sidam Karing Bawana Langgeng Permoni kita wis prisa lan kita ngerti dhewe lamun Dresanala wis winengku dening Arjuna monggo kabar ingkang wis ndak tampa kekarone nggone mangun bebrayan wis tinali amarga Dewa Srani utawa Dresanala wis ngandhut jabang bayi ingkang wektu semene wis yuswa 7 candra. Apa ya kelakone ngatasé Dresanala ingkang wis ngandhut 7 candra teka banjur bakal winengku dening Dewa Srani. Permoni jagat iki ora mung sak godhong kelor, jagat ginelar iki jembar. Yen to Dewa Srani kepengin mengku garwa sapa wae jer Dewa Srani kuwi Atmaja ulun mesti bakal kelakon. Nanging aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nganti bubrah kelawan kulawarga ingkang wis dadi kayata kulawarganing Janaka kelawan Dresanala. Yen to kateman kaya mengkono bakal ngucemake asmaning kadewatan. Padha karo Dewa Srani nyiprati rah letuh marang pasuryaning sudarmane ya kuwi ulun pribadi Permoni. Tobat. Nyuwun pangapunten ateges panjenengan liwang pulun jagat Girinata mboten ayugyani anggenipun Dewa Srani kepengin dawuh pun Dresanala. Ulun ora kok ora ayugyani nanging kita ingkang minangka dadi ibune kudu tansah bisa ngandhani kelawan Dewa Srani. Aja banjur ngrusak marang pagrayu.
aja banjur ngrusak mamang bebrayaning wong liya. Kuwi ora prayoga Permoni tobat. Menawi tetelo mekaten Dewa Srani samangke boten kasembatanipun badhe dawuh ampun Dersanala. Pukulon menawi kula wangsul wonten ing Dandang Mangore mongko kula mbeta kabar bilih Dewa Srani boten saged dawuh ampun Dersanala piyambakipun badhe nglampos diri utawi badhe nganyut tuwuh tobat. Mongko kula menika ibunipun, pukulon kula menika ibunipun. Kula boten badhe mentala menawi Dewa Srani menika lampah-lampos diri. Tinimbang Dewa Srani menika pados margi ning pecah. Tobat. Kula nyawon pamit pukulon Dewa Srani badhe kula pejahi piyambak pukulon. Pandita kang minare wangsit pindha kompang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone kenging menapa dadak digondeli barang panjenengan menika wong tuwa sing ora nggatek karo anake tobat anake lanang arep rabi wae Sudarmane ora mikir piye malah dene anake Bathara Guru putraning dewaning para dewa ing atase minggah widodari wae ora kelakon tobat iya Permoni ulun jaluk ngapura kaya menapa waduka mboten paring dawuh kala wau kok dadak nitangi marang kamurkaning Permoni tobat mbok panjenengan menika kelingan mbok panjenengan menika ya eling dok nalika ngarepke kula menika kaya ngapa pola panjenengan tobat saka esok nganti sore krangkring wonten ngajeng griya nganti jeblok kaya ngono nek Permoni durung metu durung lirik durung lega tobat panjenengan bareng sak menika kagungan putra kakung lah kok kaya ngono ming arep rabi kok ora kelakon iya ulun njaluk ngapura ulun keluputan kelawan jeneng kita Permoni piye mana kula menika sakit lho mana kula menika lara tobat dume saiki Permoni wis wujude kaya ngene mergo disotke saka panjenengan nganti wujude ra seksi kaya ngene njur dilalekke njur dikiwake biyen dhek isih apik tobat kaya ngopo panjenengan menika anggenipun tansah nglelela dhateng kula mulai iki mulai iki anggere kaya ngene iki mesti wis ora ngati-ati adik guru ingkang prayitna ngatos-atos Kakang Rada menika perkawis kula nggih kula namung ngepetaken kok Di nggih Kakang Rada ulun ingkang bakal tanggung jawab Dewa Srani Daup lan Dersanala menawi paduka sampun maring dawuh mekaten samenika kula nyuwun buktinipun sampun ngantos kandhek wonten ing pangandikan nanging kudu kababar dadi pakarti sirmu piye Durga kula nyuwun supados Janaka menika mboten kelampahan utawi dipun pegataken kanipun Dersanala wis nggerbine pitung candra jabang bayi digege mangsa digelak wanci laire sampun ngantos bebeda dawuhipun Dewa Srani kanipun Dersanala jabang bayi dipun gege lairipun menawi perlu lare menika mangke menawi badhe bebeda dawuhipun Dewa Srani kanipun Dersanala jabang bayi menika dipun pejahi kemawon waduh kok dadi gawat kaya ngene apa iki wah ladi ngatos-atos Bathara Indra kula nuwun maring adhawuh ulun nyuwun sowaning Bathara Brahma titik lungguhan iki uga nuri ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati aja kaya bocah cilik Permoni lungguh pepungkuran kene nun inggih ngestakaken dawuh Budhala Indra nuri nyuwun pamit pukulun
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra palelumut ambra kanggeng awita denceng dencengan Bathara Brahma kaget kita ulun miji Brahma ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang putra ulun dene paduka andangu dhateng wiswanipun pun Bathara Brahma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk ulun ya ulun nampa akarya bombong tias ulun wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun Budawaka Brahma wonten dawuh ulun bakal nyuwun priksa nggonira ndhaupake Arjuna kelawan Atmaja kita Dresanala apa pancen samengko kabar mau pancen kepara nyata lamun Atmaja kita Dresanala samengko wis nggerbini Sapta Candra kasinggihan mekaten ulun malah raos kula bombong nyumurupi dhateng pun putu kula Janaka lawan anak kula pun Dresanala anggenipun mangkun tembayatan samangke sampun pikantuk talining katresnan wujud jejabang ingkang kinandhut dening anak kula pun Dresanala Brahma wonten timbalan apa to sababe lan kepiye larah-larahe dening kita ndhaupake Arjuna kelawan Dresanala nun pamunten kula kinten pukulun tasih kemutan nalika wonten kraman Kayuwangan Suralaya nalindring Imantaka Prabu Niwata kawaca duk nalika semanten Arjuna dipun wisuda minangka dados senopati dumunten kaparingan pusaka ing namipun Pasopati miwah menawi Janaka saged nyirnakaken Prabu Niwata kawaca dipun lenggahaken wonten ing Kayuwangan minangka nalindraning para Jawata boten ketang namung telung kedheping paningal nalika semanten dipun paringi jejuluk Prabu Kalidi lan sabda pangandika paduka dipun menangaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji langkung-langkung duk nalika semanten Arjuna ingkang upaya atining geni pinanggih kelawan ingkang putra pun Bathara Brahma tumunten kula paringi pusaka wujud jemparing nami Brahma Warastra kejawi saking menika krana aturipun ingkang putra pun Bathara Brahma anggenipun sampun nyumurupi Kayuwangan Suralaya padhang awit saking tingkah lampahipun Arjuna tumunten kula paringi bebingah wujudipun anak kula pun Dresanala ulun menggah-mekaten larah-larahipun nanging sabab apa dene jeneng kita mboyataren kelawan panjenengan ulun kita ngerti lamun sejatine ingkang duwe panguwasa kuwi Bathara Guru ya Manikmaya sabab apa dene jeneng para Bathara Brahma ndhaupake ya kuwi Arjuna lawan Dresanala tanpa taren kelawan panjenengan ulun ateges sira sawijining dewa ingkang nerak pacak nerajang perbatang nyuwun pangapunten pukulun kanthi dasar anggen paduka sampun paring dawuh Arjuna dipun keparengaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji mila saking panginten kula nadyan boten tetarosan tuwin boten munjo atur kersa paduka Hyang Adi pukulun menapa ing kula tindakaken menika kapitang sampun leres bener tumrap kita nanging boya bener tumrap ulun kita ulun anggep kita kuwi nglangkungi marang panguwasa ulun kita iki ngluwihi marang panguwasaning Bathara Guru iya menawi dula mekaten
Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah pukulun. Dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe selak. Jer menika sampun kula dodo kalepatan tumunten kula aturi paring dawuh menapa ing kedah kula tindakaken ana sewiji-wijing kudu kita tindakake. Menapa pukulun? Bathara Brahma wonten timbalan. Gandeng ulun kuwi bakal misuda widodari ing ngolah beksa. Tegese widodari Langentaya. Monggo widodari ingkang padha ulah beksa mau mboyakena kagungan putra sarta mboyakena kagungan garwa. Mula wektu dina iki Gandeng Atmaja kita ya kuwi Sidrasanala wis ulun tuding sarta wis pinilih dadi widodari ingkang ulah beksa Nggir Brahma sing gedhe pangapura kita. Kita ulun piji ana ing ngarsa ulun mung bakal ulun paringi dawuh wiwit dina iki kita kudu misahake katresnani Janaka lan Atmaja kita Dresanala supaya Dresanala bisa ulun pundhut minangka dadi widodari kang ulah beksa ning Kayiwangan Suralaya. Mula kita baliya ning swarga dahana Janaka pisahna kelawan Atmaja kita Dresanala. Wektu dina iki uga Bathara Brahma ulun yayah sinambring gelap lepat sareng kula nyumurupi sabda pangandika paduka pukul menawi kula kedah misahaken bebrayanipun anak kula Dresanala kaliyan Janaka ulun monggo anggenipun sami mangun tembayatan sami mangun bebrayan sampun pikantuk talining katresnan inggih menika jejabang ingkang wonten wujud kandhutanipun anak kula pun Dresanala. Ulun boya bakal mailu kita kudu tetep misahake Janaka kelawan Dresanala. Kuwi wae ingkang dadi dawuh ulun lan kudu kita tindakake Brahma. Aduh ulun Bathara Narada kados pundi? Ah wis kono. Wis lakonana dhewe kono. Ning nek tumrap aku lho, nek tumrap aku ya abot anak. Nek tumrap Bathara Narada abot anak. Kowe ora usah wedi kelangan derajat pangkat, kowe ora usah wedi kelangan kadiwatanmu. Mung merga mbelani karo anakmu. Ning nek kowe wedi kelangan derajat pangkat, wedi kelangan kadiwatanmu, kowe tumindak misake bebrayane si Dresanala karo si Janaka. Ah, wong tuwa trondolo kowe. Inggih. Wis to saiki pikiren. Wong tuwa direwangi sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil iki mung padha budidaya supaya golek kamuktene anak. Ngono? Aku ya gumun kok, Brahma. Ah, piye ta ya? Penggali ngadi guru iki piye? Ning monggo Gandeng Panguwasa kuwi ning astaning Wang Pikulun Nadi Pramesti Bathara Guru ya sumangga gone paring dawuh. Ning tumrap aku dawuhe luput. Nek dawuh luput aja mbok tindakake najan kita kuwi dadi andahan. Kita kuwi dadi kawulane Wang Pikulun Manikmaya. Ning nek Iwang Pikulun Manikmaya paring dawuh sing ora bener ya aja mbok tindakake. Mengko ndak kowe kelepetan dosane. Ngibarate kowe ora mangan nangka ning gabul pulute. Inggih. Wis ngono. Saiki pikiren ta. Apa tumon apa becik apa apik? Ing atase wong wis padha bebrayan. Mongko wis meteng 7 sasi. Lah kok arep dipisahake iki apa ora? Ah, lah bocah sing ora ngerti apa-apa, bocah sing ora ngerti dosa, ora ngerti luput, durung ngerti kahananing jagat. Melu kesempyok dosa, kesempyok ing aradan, urip rekoso. Ya nek bocah kuwi kok mati, nek urip apa ora saya tuna urip kita? Inggih. Wis kena wangsulan. Inggih. Kula kedah kados pundi? Bila bocah iki piye to? Nek abot derajat pangkat ya wis pisahno Janaka karo Dresanala. Nek kowe abot anak
Ya aja mbok pisahake. Wis ora apa-apa. Wis ben kowe entuk. Dedosan apa wae sarta entuk. Pidendang saka Adi Pramesti Bathara Guru ora apa-apa dilakoni. Kabeh dienggo anak kok. Lah upama aku dadi kowe, Bathara Antarada, anakmu pisahno, ora siut. Ora sudi. Anak-anakku dhewe, mukti-mukti dhewe kok. Perkara aku kuwi ana ing sandhap pepadaning Wang Pilon Bathara Guru, ra aku. Ning anak-anakku kuwi dadi tanggung jawabku supaya anak-anakku mukti ngawibawa Nyakrawati mulya uripe. Wis. Apa kowe seneng nek kowe duwe derajat pangkat, kowe duwe dhuwit tokeh, kowe duwe derajat pangkat sing nganti sondo langit ning anakmu padha ketayalan uripe? Apa wangun lan apa member? Dah nyono cerak nyono padha mestani. Bathara Brahma kae mukti ning ora mikir karo anake. Bathara Brahma kae duwe derajat pangkat ning ora gagas karo anake. Brahma wonten dawuh ulun. Iki ora mencukup dienggo nangis nanging kabeh tindakno. Waya ing pambudi raos kula. Kula menika tiyang sepuh. Dresana menika anak kula sampun kula dhawuhaken kaliyan Janaka. Ukulun menapa mboten wonten margi sanes. Sanesipun anggen kula badhe megataken katresnanipun Dresana kaliyan cukup ora sah kakehan gunung tanpa guna. Wektu dina iki lamun kita ora mangkat aja takon dosa. Muga-muga mandya sabda ulun Iwang Pramesti Bathara Guru. Lamun kita ora nyembadani apa kang dadi dawuh Iwang Pilon Bathara Guru. Ditenono Bathara Brahma, tetel kadewatanmu angka 2 ulun sebdake dadi werjit cacing. Nyuwun pamit pukulun. Oh. Doyong pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kakang Rodo badhe menapa? Mangke riyen Di, mangke riyen. Perkawis Brahma janjanipun kula mboten badhe tumut-tumut ning perkara menika sampun nyemcok dhateng kawontenanipun Kayiwangan Suralaya. Amargi tumindak paduka ingkang terak pacak nerajang perbatang kados mekaten. Menapa ingkang kula tindakaken? Lho, kok pandangan panjenengan menapa ingkang paduka tindakaken? Panjenengan nuruti pamotahing permoni ya Betari Durga. Nganti panjenengan mentala dawuh karo Brahma Swami Sake dedhaupane Janaka karo Dresana. Niki nuwun sewu panjenengan niku duwe wewenang ning dienggo sewenang-wenang panguwasa kinarya gada. Dumeh sampeyan lagi dadi wong, dumeh sampeyan dadi dewaning para dewa. Sapa sing ora manut karo ulun tak singkirake, sapa sing ora manut karo panjenengan tak singkirake. Nuwun sewu lho Di, menika mboten sae. Ingkang dados dewaning para dewa menika ulun. Ulun menang damel abang ijoning kahanan Kayiwangan. Ha nggih, monggo. Ning nuwun sewu, sing dadi kami tuwaning Kayiwangan menika kula wajib elek-elek. Kula menika duwe pegawean jejeke barang sing bengkong, benerke sing luput. Nek Kayiwangan enek kanan sing kleru, kanan sing ora bener. Lah kula menika kewajibanipun kedah beneraken. Monggo Kayangan dinten samangke nedengipun boten bener amargi paduka Adi Pramesti Bathara Guru akhire tumindak nalisir saka anggrang-angring kautaman. Nalisir saka anggrang-angring bebener menika mboten prayogi. Mangke menapa kemawon badhe kula tanggel sinten ingkang mboten cocok, sinten ingkang mboten mathuk kenging kesah saking Kayiwangan kula aturi lereh anggenipun dados dewa. Inggih, ora apa-apa. Napa dianggep kula menika kepengin dadi dewa saterusé napa pripun? Mboten Di, mboten. Upama panjenengan sampun mendhet kadewatan kula aturaken. Apa rumasane Bathara Antarada iki ra iso urip ngono apa piye? Apa rumasane Bathara Antarada iki ora iso urip? Ora iso urip yen to ora dadi dewa. Ngono apa piye? Mboten kula menika mandhap wonten ing Kayiwangan nggih mboten apa-apa. Ora dadi dewa ya ora apa-apa. Lah kok dadi kamenake dhewe. Njur sakamenake dhewe menika dos pundi? Kula trienget lho Di. Hukum wonten ing jagat menika wonten werni-werni. Hukum alam, hukum adat, hukum ing negara, hukum karma wonten sekawan. Hukum adat menika hukum ingkang sagedipun wakili.
Contone menawi wonten satunggiling desa ingkang dadipun sranani kudu mblek kebo lan sak piturute. Ning saka pintering menungsa, kebo mau ora wujud kebo, ming dienta kaya wujuding kebo wis sak. Hukume ngalam menika panasing srengenge, menungsa iso gawe omah, menungsa iso kalis saka panasing srengenge. Menika iso diwakili. Hukum negara jaman sakmenika saya meneh. Anggere duwe duit mongko iso omong sing apik. Saya nek iso dublak cangkeme sing don mradata niku nganggo duit. Niku saya ora bakal kena pahukuman. Nika hukum negara. Ingkang pungkasan hukum karma. Menika hukum ing tumindak. Sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sapa sing bibiti oleh ngriku wayuning bakal sirna. Adiguru sampun nandur pakarte ingkang boten sae. Adiguru sampun tumindak ingkang boten sae. Menawi wonten menapa-menapa ingkang tumanduk wonten ing kayangan. Sampun ngantos sambat kula. Kadewatan kula caosaken kula ora dadi dewa ora apa-apa. Kula tak medhon wonten ing jagat Adi Prawesti. Permoni, kula wonten maning adhawa pukulun. Iki kinarya bukti lamun jeneng ulun gedhe rasa tresna ulun kelawan jeneng kita Permoni. Kula nuwun matur sembah nuwun namung nuwun sewu lho pukulun. Mula teges kula kepengin damel geger wong ning kayiwangan namung sedaya menika. Kula namung kepengin mbuktekaken anggen Paduka tasih tresna kaliyan ingkang putrapun Dewa Srani. Ya, ulun isih tresna kelawan Dewa Srani. Ketitik ulun dawuh kelawan Bathara Brahma supaya misahake bebrayaning Janaka lan Dresanala. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bu kula. Kejawi saking menika kula ugi badhe nanjihake bab apa? Gandeng panjenengan tasih tresna kaliyan Kang Putra nuwun sewu menapa raos tresna panjenengan menika ugi tasih wonten nyumurupi ingkang ngrayipun Permoni kados mekaten. Tegese piye? Menapa panjenengan Hyang Kulum Bathara Guru ki nggadahi raos tresna kaliyan Kang Pun Bathari Durga. Jernyatanipun duk nalika semanten menika nuwun sewu kula menika wujudipun ayu swasta ing warna ngantos panjenengan Hyang Adi Bukulun menika kepi-kepilan kumajan anggarwa dhateng ngerayi. Nanging sakmenika kula sampun kados mekaten. Dos pundi Bukulun? Permoni, kula wonten maring adhawuh. Tresna kuwi ora bakal bisa ilang. Sayekti apa ingkang dadi lelakon ning kayiwangan ulun buktekake iki Arya Pratandha lamun ulun tresna kelawan jeneng kita Permoni. Estu Bukulun? Iya Permoni. Ulun isih tresna kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Mbah Tobat. Malah dina samengko ulun kepengin nambaleni duk nalika kita leladi kelawan panjenengan ulun. Kersanipun ulun kanthi manjing ana ing Karang Kawidodaren ulun kepengin siram
kinosokan lawan jeneng kita Permoni kepriye Bathari Durga obat kula lak mboten klentu pamireng kula ta pukulun mbuya menawi tetep mengaten monggo kula ndherekaken obat remen manah kula tanpa pepindhan pukulun menawi jenengan keparing dawuh ingkang mekaten pukulun iya Permoni inggih monggo kula ndherekaken nuwun sewu pukulun menapa mangke kula kedah beto sabun kayuwangan wis ora kurang Permoni. Oh inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Monggo pukulun kula dherekaken Indra kula wonten timbalan kadhawuh. Budarna para Wadyabala Durandara kula nuwun. Aja nganti ana ingkang wani mlebu jroning kayuwangan jeneng ulun ana wigati kelawan Permoni. Kula nuwun ngestaken dawuh. Lan tatanan para Wadyabala Durandara lamun to ana payu-payu katemping samirana aja nganti karo nden gawe kula nuwun ngestaken dawuh Yama Diwati wonten timbalan budana kang padha siba jeneng ulun sok arsa mlebu jroning kayuwangan monggo ulun menawi sampun paduka dawuhaken kula candhingga jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Yama Diwati purna gatining maranggilan sanadasa kundur ngedatun jelek saking dampar kencana kirampit gambaran gading kadhiraken sangganing Purumban Sedi manggung ketanggung Jaka Palorala ingkang sami ngambil upacara ing Kemrabun kawijinan saking Mandra tindaknya Sang Hyang Otipati katinon saking Mandra kaya gumebyar candrane